Cukup aku ya. Ini tak kayak gini. Ketok kan Isan. Aku tak mau wan bojoku. Aduh. Ini ki anake lungu-lungu ngene iki yo mangan koro-koro gedang ta koro telo tadi iki. Walah wong gedange gar nyiduk akeh kok. Mbo. Tak tembak atine sampean. Ah. Ngomong tadi ngene iki yo aku meneh masakno. Jangan-jangan lodeh. Ojo lodeh tadi susu aku tadi lodeh iki. Nah, terus apa, Mas? Yo. Aku iki masakno kari ngono lho, Dik, Dik. Iki pompong tak piji yo awakmu. Ojo doleran kowe arek cilik klip-klip ngono. Masak santen-santen nang bosen mah sing bening-bening ngono lho. Iya iyalah, Dik, wong jenenge lho, lah sik doleran ngono bojoku iki lak lucu suwe-suwe. Ya opo sampean iki? eling cilik ra duwe ngene lho, Mas. Saiki anake duwe ngene. Lah. Ya aja banter-banter iki wis bengi nek ngomong, Dik, Dik. Ya wis to, Mas. Ndang lereno istirahat tur wokono lho. Walah, Dik, ngene iki aku sesuk ya kerja, ya ngopeni doro, ya nggae YouTube, aku nggae konten. Insano Dik, mbek aku iki ya masakno kari tadi, Dik. Sesuk masak apa yo bingung. Sampe kari, Dik. Kari ku atik santen, aku mblenger mo. Walah, Dik. Bening-bening ya jangan bening. Sambel teri sing. Wis lah sakarepmu aku jangan bening ya gelem wis. Ya wis ngono ae aku tak turu saiki. Heeh. Wis ya. Ya wis kawan iki aku tak turu. Gak pake blusun ndlusup.